Mijil saking sanggar paes tumuju mring tengahing blangkang. Sigro tuminal gampya ingkang dipunpandhegani dening sang bapa. Kagelaken para karumelan atmajan sanggar seni jalanan budaya. Yen Cinandra kadya kadhepokan kabeh manung kang gadis mati ing sanggar panujan. Sapotoro ing tengahing blangkang sampun cumawis tugu rampen maneka warna sesaji. Minangka anambah indah ing kahanan. Kuku sing tupa kumelun lapar angambar arung gandane kadya arung sekali gadung ing mangsa rendah. Sakuntawis sang bapa lan para wadya pangomyong lajeng sami lenggah lan bumi. Dening kang kira sokaken kang nyawiji mringan sang Gusti kang ngabeni dumati.
Ines Tim Official. Thank you.
Thank you.